ana tulis sing yang widi wong melek sabar narimo kinanjara dawa umure kinanjara dawa umure sugih kadang pawong mitra Hong tete kala rudra mas patik raja dewaku kok kula wonten dawuh ingkang pangandika duh sinuwun patih pedhut segara kula non wonten pangandika ing dawuh Gusti aja kaget rasamu ya Gok wingi sore kowe tak kanthi jagongan karo aku durung tutuk mulane kowe tak timbali maneh Gok mbok menawa nobot repote aja kurang ing pangapura ya Gok nggih saestu kula niki mboten badhe swala ing kayun sawanci-wanci kula tinimbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun tetela kula mboten badhe suwala Gusti Kok mbacutke nggone rembukan wingi Kok inggih monggo anggonku ngrumangsani uripku kang wis ngancik 100 taun yen pinuju tengahing wengi aku iki mung tansah mikirake besok kalamun wis titiwanci tumibaning pepesthenku Kok mongko nalika aku isih muda tumaruna biyen uripku mung tak gawe seneng-seneng mung nuruti marang hardaning kanepson Kok kulina gawe pitunaning liyan kulina gawe memala tumrap sakpadaning urip Kok nggonku keladuk ndugal molimo kabeh wis ndak lakoni kondang kaloka yen nalindra ing kenceng barong Prabu Karungkala iki biyen tilase brandal Kok molimo madat madon main maling minum kulina tak tindakake sawise aku dadi ratu ora mendo niatku kang ala nanging saya ndodra Kok aku kulina mangan daging menungso kulina ngombe getih menungso pirang-pirang aku ngrusak rabine wong liya Kok bareng saiki Kok aku rumangsa getun uripku kang mung siya kaya ngono kuwi Kok mula kowe tak piji tak suni tak punduti pemanggih aku kepengin ngruwat lelakonku iki Kok supaya aku besok bali ana ing tetek suci antuk pangapuraning Gusti ingkang akarya jagat oh inggih
Ngaten nggih Gusti. Naminipun ngruwat. Ngruwat niku tegesipun resik-resik. Utawi murwakala. Wonten saweneng saperanganing murwakala ing antawisipun resik-resik sabet sapon. Resik-resik sabet sapon niku ngresiki Banjar Pekarangan. Kala mangsa wonten malih bini sepuh rumiyin krana anggenipun wonten dalem Banjar Pekarangan pun piyambak wonten Bali Wismani pun piyambak kala mangsa sok mboten sengaja nindakaken kalepatan upaminipun tiyang wadon wonten ing pawon olah-olah lajeng lemperipun pecah. Niku yen cara kuna nggih kudu diruwat. Ngono kok inggih. Tiyang adang kendhile guling niku nggih kedah diruwat. Wonten malih perawan turu kok ora kelamben niku nggih kedah diruwat. Sinden latihane teko mesti telat niku nggih kudu diruwat. Alasane niku reni-reni. Teksih wonten calangan Pak lho ngoten. Latihan niku mboten nate dugi. Kula nembe saking NTT, Pak. Wonten malih ngruwat cacat kodrat. Ngruwat cacat kodrat niku ngruwat bocah ingkang lair pun Beto Sukerto niku kirang langkung menawi kula mboten lepat. Wicalanipun wonten 54. Ingkang kalebet golonganing bocah lair cacat kodrat. Bocah lair untang-anting lumunting, untang-anting kebanting. Anak lanang loro kedini kedono, kedono kedini, sendang kapit pancuran, pancuran kapit sendang niku nggih kudu diruwat. Pandhawa 5 pendawi, Pandhawa ipil-ipil niku nggih kedah diruwat. Kok akeh men kok kathah diaturi. Wong Jawa niku peradapane jaman riyin pun maju. Tembunge Jawi Jawa beneh bener niki ten mriki niki. Bakul dawet kok ora ditutupi niku nggih diruwat. Kok kula sing tak ruwat tumindakku gok. Aku kepengin mertobat. Aku kepengin ngresiki lelakonku kok. Lah niku nek tembung saniki namine tobat. Menawi badhe resik lelakon pados dalan kabecikan menika kedah dipun sranani ngupadi sang guru mursid. Ngono kok inggih pados guru mursid. Kok apa ana donya guru mursid sing bisa nglantarake aku resik tumindak kok ngaten. Menika manpu jaring tambang rawat-rawat bakul sinambi wara wonten ing Arga Kelasa menika wonten pandhita kang hanyar katon ingkang peparab Begawan Bima Suci. Woe niku pun kondhang sakniki. Medhar kawruh manunggal cobi to. Siswanipun kuwatah siswanipun. Ngono kok inggih. Menapa paduka kula dherekaken mriku monggo dipun upadi Gusti kok. Yen mangkono tetela prayoga kok mbok menawa entuk dalan swarga kok. Mbok menawa bisa ditampa tumindakku kang ala aku nyuwun ngapura kok karo Gusti kang gawe jagat kok. Inggih.
Mula ayuh kok derekno panjenengan ingsun Patih Pedhut Segara kula wonten dawuh ketimbalan Gusti dawuhna marang kawulaku kabeh sing kepingin dandan-dandan lelakon ayo nderek panjenengan ingsun golek guru mursid togok ayo budal dina iki rit klampit berungkat kimpul gok diniati ayo ngungsi marang kasujen gok aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyengking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo ayo kok derekno panjenengan ingsun kok Ayo
pocongan nyeyo mas karo wong wedok yen ditinggal setengah hati anu siti kacam banyu bengi ngipi